Tanjunganom terus Marsang ngaturaken wilujeng dalu menten nuwun iki ya juragan Iwak Nduk Mas Marsang. Dia seniman ya juragan. Jan hebat-hebat. Piye iki luar biasa. Seneng Pak Lurah ya yu. Pokoke janjane kekurangane do sum-suman kok sing nombok iku kula do patung-patungan 1 juta, 2 juta, 3 juta. Iki wis disiapke. Nggo nyawerku iki. Ora nggo nyawer. Sesuk ana kekurangane mburi, iya direnggo bareng-bareng. Nomboke berarti Pak Lurah niki. Pak Lurah karo wargane karo panitiane kok ya. Nek Pak Lurah ki ya mesake piyane skuru ingkrah-ingkrih kok kon nomboki wae lho. Wes jan mesake ayo panitiane Pak Naryo, Mas Legimin, Pak Bayan Wardi. Neno. Mas Gundul, Mas Maryono saking Sleman, matur nuwun. Iya. Rasaku ngantuk. Aja pijer krungu semaya lelo iyo yen tak Mbak Kas karo Mas Sudi iki ya sinden handal iki sinden jirat iki rawuh mrene iki asli mriki nggih mboten asli saka nggonku gitu iki ya melu grup Kerawitan Anyar saka Munggah Sariwani Nyonggo Dosa sinden iki Mbak Kasiem karo Bu RT niki saka Ketawang Rejo iya iki boncengke sing kakung iya kaya beruk nggawa tremos Ibu sing ngarep tremose sing lanang. Oh, kudu sing wedok. Ya ora. Berarti padha kula kali bojo kula. Oh, bojomu ya kaya tremos ngono kae. Cilik. Aja sia-sia lho, kok nek ning panggung karo bojomu kok ketok le. Sia-sia banget lho. Lah ya cilik kula awake gedene semenek kok ya bojone cilikne lho. Cilik kan nek nggo nek ngadepku ya gedhe ya. Arep cilik. Wong atos timbang gedhe gombyar-gombyar ning empuk. Ya nek atas ki atas, wong ana balune. Iya. Timbang Pak Redi gedhe empuk ora ana gunane. Neno. Kledang. Lakae bocahe. Saking Pejagrang lenggahipun wonten Kalimantan menika streaming kintu kagem Pak Susilo kalian Pak Susilo kalian Pak ora ono diwaca kalian warga dusun Malang nyuwun pepeling lan siruning nomor rekeningipun mangke kintu kula kirimi nggih matur nuwun menika pikantuk kirim salam Pak Susilo saking Mas Ki Kuncoro Siswa Carita. Langganan pondok Angenteni ugi katur Mas